Granata baris nyawi jiku molong dampyak kumregut lambai pinarung rapyak watang anggati kuma larengan bai sorak iku moro ya damyak barisan para satriya Turangana ya bangsa ayo lo Mas Rendra iki lo ayo lo ndor Mandor Gunung Bolo Mbak Astu Sugeng santan Yo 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 yo. Yo yo. Rotan Dawa dengan Solo. Kita. Satya maju ya. Lonot, hei, lonot.
botol Perpanjriting Rangga esti rakata Engkang bojo lelayu sepir. Ayo Lono Ha ha ha. Ridu mawur Mangawur-awur-murah. Tengarane Tetak katya putula Wara pranjite Rakata engkang So Awur-awur murahan Acurik nakuru gangsa Saya botol-botol Rangga esti rakata engkang bojo lelayu Bos, tanggale. Aku sing penting tanggale. Aku tak mudhun. Mangawur-awur murah. Ambabara sepi. Sik. Ayo, Nutres, Sik, aku ayo, medun. ayo, Sik. ayo. Berat. Au. Paturangga naya bangsa. Au. Yo. Waraga turangga naya bangsa. Sutres berat. Besi. Iki pira iki? Ibal. Besi. Ya. Iki pira iki? Bos. Jos. Hop. Paturangga naya bangsa. Niki katuran pinarak Mas Jengki. Wonten Mas Amit kalian kanca-kanca saking Tunggul Sari. Mas Galang wonten permintaan dari Mas Alen KD 2000 lali janjine. Dok, Tia, lali janjine, Dok. Tia ya. Ya.
Yuk, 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 yuk. Lo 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 lo. Yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Ah. Yo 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 yo. Ae ae. Oh eh. Yuk, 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 yuk. Ha. Yo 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 yo. Oh ah, oh ah. Hos. Jos. Lagi kantoran minara kanca-kanca saking Sediak. Kosipun wonten Mbak Yuli saking Dono. Pasar Dono rae wonten jam punya goyang sithik. Jos. Lere-lere tandure wis sumilir tak injo royo-royo tak senggo kemanten anyar. Dikepenake goyangane bersama Turunggono yo bangsa. Kentayangan yen awan lan doyan mangan. Wong klisi ana yen pengitan bisa turu ambang tansah mikir ati. Siramu wis sulit bisa membisa iki ketemu lah aki wong ayu nyedak aku dimen mari kangen waton Sri Remboso mati. Ayo lo Bastu Mogala masuk terus. Mas Heru, matur nuwun. Matur suwun Mas Heru. Lali janjinya ada adik Tia, ada adik Johan berdua bersama Turunggono yang bangsa.
Sik. Ngombe. Piye. Sing jaran ngombe bareng kae iki. Ngombe ora? Sik Mas, Ayo mik dulu. Vokale Mbak Johani cacake kok rada entet iki. Lek dintet iki gak penak Mas lek dintet. Coba wis iki ya. Pargone kalem Mas Putut ya Mas. Pargone kalem Mas Putut. Ben iyong. Sing po enak aduh iyong aduh. Kalem apa munyer iki? Iki munyer ya iso iki. Ya. Adem lah ngulon rene, adem lah. Bakrun moneng karo. Rene. Iya no. Bakrun ndak gelem oleh kidul blas. Bayu. Mati neh. Ya Allah, mungkin baterainya ya. Baterai. Baterainya Mas. Sanjane. Etak. Iku bener-bener kursi. Aduh. Ya Allah. Hatiku sudah. Iya. Sepeda balik aturan binara Mas Suyono kalian Mas Tio saking Papua. Matur nuwun menika rawuhipun wonten siang menika. Sesarengan kalian kanca-kanca amburadulan ugi toya bangsa. Yo. Dek kentuk semangat ayo ora lek kantuk kok sene lo ae tos Mbah Mandor katuran winara wonten tiyang menika. Wonten gegayuhan kula kintunaken dhumateng Mbah Mandor Gunung Bolo lan ugi kanca-kanca wonten Mas Suyono lan ugi Mas Tio. Suwe anggo aku ngeteni mong sliramu keteleti ati tak suwon rena lan wengi lesteria gegayuhan iki jroning batin ora lila yen asrirnamu pirangka wong liya aku wis kaabot tresna lair batin tulus jiwaraga ate julek ing asina saur
padha langkono urip tetep dadi apa ya mula ayo sing prasaja bebrayan resepi ing tanggodo nastitilan hati-hati moga entuk berkahe janji Ayo lemas tuh. Oh, so, oh yuk, bos, yuk, perayaan dokter. Ojo sira nadyak kala peksa ya iki kang diarani dening
para satriyaning nagri satiraning praja wonten Turangana Yogyakarta. Joto mandang anggep-anggepana embebehan lir sang sintala dira trodhaan iri sang raseksa embebehan muntap-muntap sarwi lumepeh anyeget-nyeget sang pekeng bagatan samulat lirku jiwaat sang lumangsa mangsa rebet kasulayan ayo gila bondan sing ati-ati anggone ngayi pakaryan wonten sajroning pakaryan siang menika sesarengan karya Turangana ya bangsa Yogir. Ayo lho Mbak Astu ayahku. Ya tumandang Turangana Yogyakarta. Ayo mit, ayo mit.
Tangga manggon ngarep omahku ning roh aku dheweke guyu aku ora ngerti apa karepe saben sore aku dikirimi roti kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke aku ora ngerti apa karepe saben sore aku dikirimi roti Katuran pinarak Mas Ipung kalian Mas Jombor saking Patu Pak Putra nggih. Pak No gambar aja lali lek sampean aja ngene lho. Monggo Mas Ipung. Kalamun waro sliramu petin iki anane tansah raku rasa tresna kang kandhep sarwa mikir ati ra bisa jejet kaya ra bisa kondapi saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi plongko pungkasane temat lara tresna Kula sawat sapa ngentut
Nggih, kripik gedang godhonge tela dulur-dulur niki wau tasih sesarengan kalian Turangga Bangsa ingkang dipun sepuhi dening panjenenganipun Mas Franky saking Jepun Tulung Agung. Setunggal niki wau sampun dipun aturke wonten siang menika wonten Adik Tia dan juga Adik Johan yang telah menghibur kita semua.